aja macam-macam ibune. Tapi aja ya Bu ya, aja. Bojo kue anak telu, anak pira? Oh disit aja salah paham yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghir muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin al tahirin subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم Man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma uqla aidan man kana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma amma ba'd hadratal muhtaram al mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum rasadul anbiya wonten ing dusun Papringan desa Papringan kecamatan Ba Nyumas kabupaten Ba Nyumas godong laban godonge layu desa Papringan I love you yeah. Oh ya. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun keluarga besar MWCNU Banyumas. Keluarga besar Ranting Papringan Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU serta tidak lupa keluarga besar saking sahabat pemuda Pancasila. Yang saya banggakan, yang saya hormati para pepunden, para alim, para kiai ngersanipun Romo Yai Haji Wandi ngersanipun Bopo Mukhlis Rifai ingkang tansah kula hormati saking Warkom Binca Banyumas Bopo Camat ingkang wakili Bopo Dan Ramil ingkang wakili Bopo Kapolsek ingkang wakili Pak Agus yang saya hormati ingkang tansah kula hormati saking para pemerintah desa Papringan Bapak Kepala Desa, dalas sedoyo jenjang perangkatipun, jenjang perangkatnya, dalas sedoyo perangkatipun, semua perangkat, kabeh perangkat, seluruh perangkat dan seperangkat-seperangkat alat sholat dibayar. Sah. Bu Hajah Rustiyah yang saya hormati dan sedoyo keluarga besaripun, Bu Hajah Surtiyah. Bu Hajah Sur, berarti orang ngantuk. Berarti orang Bu Hajah Surtiyah sarjana
hukum. Yang saya banggakan, yang saya hormati, dalam sedaya keluarga besaripun yang saya hormati, lan sedaya warga masyarakat Papringan, warga masyarakat Banyumas, Mandirancan dan sekitarnya, yang saya banggakan, yang saya hormati, warga masyarakat Banyumas umumipun, sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiat, rahimakumullah, Allahumma. Pak Bu, monggo sareng-sareng kula dherekaken menekung bocing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat, pertolongan milai dunyo tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma ya rabbal. Barang kula sampai lokasi dugi ngriki sowan Papringan, tek sawang-sawang dari sepanjang jalan mereka dumugi mriki wau kula jagongan senajan nurung medang, tek sawang-sawang kok iya masyarakat Papringan sekitarnya sing sami rawuh sekata iki kaya-kaya mesti kula jenengan ini adalah wajah-wajah ahli swarga kabeh. Wajah-wajah ahli su apa maning jenengan jarajate wong waton, Bu Haja Surtiyah adalah jarajate wong wat, wong sing paling gampang suar gane, sing paling kepenak suar gane adalah seorang perempuan wong wat gemien nek nyong kena request karo pangeran jaman nang wetenge biyunge nyong kepengin dadi wong kok bisa. Siji, wong wadon kue banget gampang suwar gane. Nomor loro, umpama nek nyong dadi wong wadon kan mesti ayu banget. Ora ayu kepriwe tangane musus-musus lho. Sikile mulus. Darane apa sih? Allahumma shalli ala Muhammad. Wong sing paling gampang suwargane adalah wong wadon asalkan teng Papringan nglenggahi sing telung per. Nomor siji, wong wadon ahli swarga. Nomor siji, syarate wong kabeh nang alam dunya ana syarat dan keten SK berlak. Nomor siji, wong sing paling gampang swargane jarene wong wadon, wong wadon sing kepriwe. Nomor satu adalah syarate sholat fardu. Ya, nomor siji adalah sholat fardune apik. Nomor loro wa somat syahruh, ya, puasa Ramadane bagus. Umpamane anak utang puasa ya ayu tisa, ayu tiba. Kedelamaning ora suwe delamaning wulan Ramad. Wong siki wulane wis baktamul. Delemaning Jumatil awal, Jumatil akhir, Rajab, Sadran, puasa dieling-eling bulan Ramadan wingi bolong pirang dina, apa bolong pitulikur dina, apa bolong bolulikur dina dieling. Sing nomor telu wong waton sing ahli swarga. Nomor tiga adalah wa atau adzaujah, taat kepada seorang su ngerti artine suami bu, suami ya bojo, artine suami. Jere wong wadon kon taat karo wong lanang, iya. Kon bekti karo wong lanang, Kon mituhu karo wong lanang, iya. Kon gemati karo wong lanang, iya. Lah wong lanang sing kepriwe sing lenggahane derajate suami. Lah suami sianu apa? Hurufe 5 S U A M I, artine semua uang adalah milik. Ya jakabe lah. J
Jere wong wadon sing ahli swarga taat kepada su. Lah suami sing kepriwe? SUAMI, semua uang adalah milik istri. Ngerkai pe kompak. Anger perkara duit kompak. Iya Bu ya. Artinya adalah dadi wong wadon ora gampang, wong lanang ya ora gampang. Kabeh punya tugas dan kewajibane dhewek. Kenang apa wong wadon kok ciri-ciri ahli swarga kok taat karo wong lanang, mergani dadi wong lanang ora gampang. Dunya a nganti Kanjeng Nabi dawuh la yadkhulul jannata ad-dayus. Ora mlebu swarga golongane suami, golongane wong lanang sing jejering adayus. Adayus niku sinten duh Kanjeng Nabi? Adayus kuwe ana rong perkara wong lanang sing lenggahi rong perkara ora mlebu su. Nomor siji dieling-eling adayus kuwe sapa babak-babak mas-mas. Nomor satu adalah adayus, nomor siji adalah jeng jere orang mlebu swarga jere Kanjeng Nabi. Nomor satu adalah seorang suami yang tidak menaruh cemburu kepada seorang istri apabila sang istri melanggar syariat, aturan secara syar'i. Contoh wong wadon keluyuran wengi-wengi karepe landa-landan, karepe landa-landan keluyuran wengi-wengi nganggo wudele, nganggo karepe, ora manut karo wong, lunga janji lunga, los janji los, apa maning wong wadon kerudunge dicopot, rambute dicet abang putih persis pitik 5000-an. Keluyuran wengi-wengi sing lanang meneng bae, ora gelem ngandani wong wadon, ora gelem nasehati wong wadon, jor-joran karo wong wadon, terserah karo wong wadon. Wong lanang mau salah satunya sudah kehilangan mahkota di kepalanya, mahkota swarga, mergane membiarkan istrinya dalam jurang kehitaman, dalam jurang kemaksi. Wong lanang lepas tanggung jawab mendidik seorang istri di dalam rumah. Wong lanang singgali neraka kuwi sapa mau? Seorang suami yang tidak menaruh cemburu kepada istri apabila istri melanggar syariat, aturan secara syar'i. Sing nomor dua, miki bapak-bapak bojo. Sing nomor dua wong lanang sapa gue? Seorang bapak. Angger miki suami, seorang bapak yang tidak menaruh cemburu kepada anak perempuannya, kepada anak wadone. Apabila anak wadon melanggar syariat, mulane kenang apa ana wong wadon wadul? Bu, bapak lah galak, bapak lah kereng, bapak lah kayong galak. Itu bukan perkara galak-galak tok, tapi ketakutan seorang ayah tidak mampu dan tidak berhasil mendidik anak perempuannya yang kemudian dihaturkan sampai ke jenjang pernikahan. Sing jenenge anak wadon kuwe anake bapak. Ya walaupun gawene bareng-bareng, tapi anak wadon anake, anak wadon anake. Contoh Mbah Yai Khalwani ngendika nalikane ngaji perkara kitab niku diterangaken di antara tugase wong tua adalah ayuhasina ismahu, memberikan nama yang baik karena nama adalah doa. Cara Mbah Yai Khalwani Purworejo mrejan panjenengane beliau dawuh kalamon umpamane sing lahir adalah anak wadon, sing lahir adalah anak, sing lahir adalah anak wadon dijenengi terserah,
Tapi necoro Mbah Yahya Khalwani nalikan ngaji niko, Mbah Yahya Khalwani ngendiko, secara aturan kitab dikukum monggo mboten sanese mboten masalah. Sing lahir adalah anak wadon, apike anak wadon, jenengi bocah anak wadon, ngikut nama depan nama dari bapake. Lanek anak lanang ngikut nama depan nama dari ibune. Mulane aja kaget. Rata-rata berarti ora kabeh. Rata-rata anak lanang luwih lulut manja manut maring biyunge. Anak wadon lulut manja nempel baik maring bapake. Ibu nggih. Rata-rata berarti senajan ora kab bukan asing jawal teneng nyong ora senajan ora kabeh. Rata-rata akeh-akeh. Kenapa? Mergane anak wadon kuwe anake bapak. Sampai mengkonjenengan ngerti anak bapak perkara puasa weton, sing apik banget muasani anak wadon bapake. Sing muasani anak lanang ibune. Sing apik bang banget. Tapi kan bojone nyong wis ora ana pak ulin, pak undange pak. Bapak apa bojone nyong wis ora ana Mas Ulin terus pripun? Lah nyong anakane lanang wadon kepriwe? Kula matur apike e wondene jeneng dirangkep-kepi ora masalah. Bocah gelem wasani dhewek alhamdulillah nyong lagi matur apike. Sing paling apik anak lanang sing muasani ibune. Sing anak wadon sing apik muasani bapake dina wetone. Mulane kape-kape nang alam dunya ana wasilah penyakit saking pangeran, ya. Mari saking pangeran, betul. Urip saking pangeran, iya. Warid saking pangeran, iya. Tapi nang alam dunya butuh lantaran. Contoh. Mas Ulin nyong kenang penyakit apa? Gula, ya. Penyakit apa, Bu? Onten sing kenging penyakit niku? Ajalah ya. Ewon dan jenengan benjang buka panetawa tuh dulur dikandani. Ki mumpung lagi kebuka perkara penyakit gula. Mumpung lagi kebuka, ngerorot telu orang ngomong. Japa serana tapa. Jenengan nek tuh dulur kekenang penyakit gula dikandani. Sementing wis ngandani ora salah. Siji kudu gelem puasa nang dina wetone. Kudu gelem puasa nang dina wet. Nomor loro aja mangan sega putih. Sega abang, rendah gula, apane sega ireng. Oyek, ya Bu ya. Oyek, ya. Sega jagung aja mangan sega putih. Sega putih ya sega sing wis apa? Payo. Nggih Bu nggih? Heeh, niku kue selama 40 dina puasa weton dilakoni, puasa Senin Kemis dilakoni, wis ana japane, wis ana seranane, wis ana tapane, japane genen jaluk waras selamat sehat nyuwun karo Gusti. Ya Allah nyong diparingi sehat ben bisa mangkat ngaji ketemu karo Om Ulin. Nyong kepengin waras sehat pangeran ben bisa mangkat-mangkat ngaji teng dalem Ibu Haja Surtiyah. Nyong pengin mangkat pengin sehat pangeran ben bisa yasinan tahlilan karo kancabat tire. Mergane salah satu diantaranya syarat wong bahagia hulatauhu ma'asolihin perkumpulan ning karo wong sing saleh leha Allahumma. Capa donga ya Allah kula nyuwun sehat, kula nyuwun kepenak uripe, selamat rezekine gampang nyuwun karo Gusti. Seranane genangi lari sega. Tapane genang lakoni puasa insyaallah wong nek kenang gula kong lakoni tapa, lakoni puasa weton, Senin Kamis dilakoni, seranane gena ora mangan sega putih, kemudian tapane puasa weton maut ndongane ndonga japa seranane ngilari mikir panganan apa sing kudu dihilari nomor telune tapa tirakate apa tirakate genang nglakoni puasa patang minimal patang bulu di dina insyaallah awake ora lara mergane wong kenang gula awake niku
lara kabeh. Awakae lara kabeh niku insyaallah enreng penglihatane ya padang, penglihatane padang japa serana tapa. Allahumma amin. Ki ana maning masule nyong takon maning iya. Kenyong manten renggang karo bojone nyong. Lah nyong kon ngapai yuk? Lah nyong jaluk seranane Pak Kulin, ya wis mumpung lagi keboke maning. Jenengan misal sudah tadi adayus tadi terserang adayus. Wong bebojoan rumah tangga godaane pirang-pirang. Baik secara ekonomi utawane kepengin sing luwih menar, utawane digoda jin. Oh berarti anak jin goda menungsa bebojoan pirang-pirang. Apa maning jin dah seireng? Aja muni jin blangkonan lho ya. Awas sampean ngarani jin blangkonan. Jine blangkonan gondrong kaya gue. Ora masalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aspek nang alam dunya sing mempengaruhi bebojoan bahkan nganti renggang pirang-pirang. Di antaranya ana jin sing gunane nggoda pasangan rumah tangga. Jenenge Ummu Sibyan. Apa Bu? Ummu Sibyan kuwi nggoda bebojoan ben wong lanang dadi golongan adayus, ben wong wadon dadi golongan ora manut karo su, ora manut karo bot dan sebagainya dan sebagainya. Tapi kalau matur ana jin sing tugas sing nggoda bebojoan. Di antaranya jenenge Ummu Sibyan. Dikatuk nakor ilmu Jawa ya matuk. Kenang apa wong wadon lagi hamil aja seneng keluyuran sing mubah. Anggar ana tujuan ra masalah wong ana tujuan. Keluyuran jalan-jalan, ngomong karo sing lanang, "Mas, nyong lagi nyidam, kepengin apa? Pentol sing ana baksone." Wengi-wengi keluyuran mari ngalun-alun-alun-alun. Nek tujuan wengi-wengi anak karep sing temenanan ramazalah be ana sarate kudu diseranani ana tongane ana sarate ora sembarangan wong wadon lagi hamil metu wengi ana seranane ana sarate ora sembah wong meteng be ora sembah apa maning godogi wong lagi met ora sembah pirang-pirang. Lah ne wong wadon siki pada sembarangan meteng hari meteng babaran hari babaran. Orang ngerti il, mune ilarane wong meteng rekasa jagani meteng lewi rek. Nggih, nggih. Nyong sing urung tau meteng. Wong wadon siji lagi hamil kenang apa ora pareng seneng keluyuran wengi-wengi sing ora sing mubah, sing ora ana gunane kuwe mergane wengi-wengi akeh sarap sawan, sukerta bahkan akeh jim setan di antaranya goda bebojoan jenenge Ummu Sibyan. Tekane kapan? Nalikane sendekala. Mula nenek wong tua ngendika aja ngeyel bocah maghrib mlebu omah maghrib metu wuda krungune wudu wuda metu wudu malah metune wuda metu wudu le mlebu omah mlebu masjidmu salat mergane ana jin sing tugas sing goda bebojoan arane Ummu Sibyan tekane nalikane waya-waya sandekala maghrib nomor loro sandekala subuh sandekala maghrib karo sandekala subuh kuwi nempele maring apa mlebu lewat sela-sela ning lubang angin lawang dan sebagainya siji mlebu maring tempat minum gelas dan sebagainya sing ora ditutupi baru wis ora ditutupi sorandong ngasih sisan mulane nek arep minum arep ngapa-ngapa sing mlebu maring awak kon padha ndonga kon padha nyuwun selamat karo Gusti. Nomor loro klambi sing gletakan nganggo ber kuwe klambi gletakan niku ditempeli karo jin arane Ummu Sibyan goda bebojoan.
mulane nek wong hamil atawa gendrong bayi sing sarap sawane akeh kan anak kidung, kidunge ini dukun bayi. Apal mboten, Bu? Pitik tolak pitik tukang tetolak si jabang bayi kaya ngasung sing pada meteng gitu apalna suara meteng ngadohake cacing raca sarap sawan pan sumingkir apa kata-katane ngadohake cacing raca sarap sawan pan sumingkir si tukung mangonggong arasok tinulak balik ing marge wong lagi hamil oleh nggodoki angel bahkan nganti sing lanang-lanang nek mudeng nek apa nek mudeng ngingu manuk sing panganane jangkrik ora kena ngembani sing ana nyawane sih ngembani ngembani mateni sing ana nyawane wong lanang ya padha uga wong wadon lagi hamil ora kena rewang-rewang sing ngurusane jiret-jiret ora kena jiret janganan kae ora kena jiret jiret ora kena racang-racang daging ora kena ngolahi sing manapa daging bedil-bedil mung lagi banjir akeh wakali lagi banjir ke iwak kali wong lagi hamil ora kena dedel duel ora kena dedel-dedel apa perkara daging sing ana nyawa nyawane oh wong meteng kowe rekasa wong meteng pantangane birang mulane nek wong bocah kok kelingan perkara niki insyaallah nang papringan ora ana bocah wani karo wong tua Allahumma mergane kelingan rekasane meteng rekasane babar raken insyaallah nang papringan anak-anak sing soleh-soleh Allahumma ya robbal luar bi insya Allah kanti syarat tesing patang perkara anak soleh solihah apal Quran oke seneng ngaji oke sholatnya apik oke tapi jangan lupa hubungan dengan empat perkara sahe anak soleh soleh teng papringan syarat sing soleh soleh anak papat siji hubungannya apik karo Gusti nomor loro hubungannya apik karo wong tuane dewek terutama karo biyunge dewek nomor telu hubungannya api karo bocah cilik cilik nomor papate hubungannya api karo dulur tangga teparo kanca batir sapanunggalane Allahumma mulane cara ulama ibu-ibu niki poro ibu-ibu saking munti bu saking Surabaya ya cara ibu-ibu nek lagi genjringan menene keberiwe kaping telu ase ing bocah cilik cilik gonggong marang sedulur gawe becik kaping telu ing bocah uga marang sedulur gawe kaping papat amal anut ing ilmu ne dadi tanggung jawab orang ngawuh kaping papat amal anut ing ilmu ne ngejawab orang ngawuk iku saking ulama awp tutur alamati bocah dan dicocok
gawe pitutur alamate ingkang dadi jujur. Moga-moga kita bisa ngelampahi dunia akhirat ranemu bilahi. Moga-moga kita bisa ngelampahi dunia akhirat. Ya Rasulullah Muhammad. Alhamdulillah. Apa mau? Japa, serana, tapa. Wong kenang apa-apa, japa, serana, tapa. Japa kena doa kita. Dadi wong aja kelalen karo dongane dewek. Nomor loro, serana, wasilae, lantarane, usahane. Nomor telu diimbangi karo laku tirakat. Tapa, japa, serana, tapa. Wong kenang penyakit gula apa mau tambane? Japa kena nyuwun sehat karo Gusti. Sing mantep, wong nek pengen dijapa ya sing mantep karo Gusti Allah. Nomor dua diseranani. Donga uwes mas, seranane puasa. Puasa serane nopo? Ngilari beberapa makanan mergane anak panganan sing marai sehat, anak panganan sing marai dadi ora sehat. Sing nomor telu tapa, lantaran puasa weton, puasa Senin, Kamis. Allahumma lanek bobojoan manden renggang
ya pada baik. Japa, serana, tapa, ini mumpung lagi kebukak. Japa, ya Allah, kula nyuwun sing guyub maning karo bojone inyong, guyub maning karo bojone gula. Sing nomor loro, seranane. Ana seranane bu, seranane kepriwe, ya tutuk kokna kalung. Lenggi, toko kena kalung ora ketang imitasi. Toko kena gelang kalung sa karone. Sing nomor telu, ana tapane, japane uwis, usahane uwis. Wis ora kurang, kurang. Nomor telu diimbangi karo tapa. Tirakate apa nggong rekuna sesuatu, nggong rekuna barang sing cerah, nggong rekuna barang sing bubrah, tirakate kaya piyayi Jawa. Nalikane mojo pahit sopo ini ku gajah mata niku duwe kepenginan mempersatukan Nusantara. Kepriwe tirakate duwe sumpah jenenge sumpah pa, sumpah jenenge sumpah pa. Palapane cara papringan kelapa kenang apa mergane kelapa kuwi sumbering minyak. Apa bae nek ana minyake dadi kalis. Apa bae nek ana minyake dadi kalis. Gawe roti sugi margarin dadi kalis. Ora lengket. Goreng-goreng ana minyake dadi kalis. Apa bae nek ana minyake mergane banyu karo minyak ora bisa berkal kalis. Mulane nomor telu tirakate adalah nek jenengan lagi gayu rukun karo bojo, rukun maning karo anak karena ana masalah tertentu kepengin rukun karo bojo karo anak, tirakate apa ngilari mangan sing ana minyak-minyake. Tapi tetep ana dongane, ora mung tirak-tirakat tok. Siji wong tirakat kudu ana sing iguhna. Kudu ana guru, gurune mergane ngawat-awati. Mukti iguna karoset, diiguna karoset. Wong sing seneng tirakat, wong sing seneng tapa tanpa guru bahaya. Ake contone pirang saking geteme tirakat nang isor gunung lawu. Ngopo dikrisiki jarene ngakune, dikrisiki karo malaikat Jibril nampa wahyu jenenge Tugimin. Tugimin kowe wong Jawa Barat, Jawa Tengah dadi nabi Indonesia. Gawa agama anyaran jenenge agama Jasun, agama Jawa Sunda. Diiguna karo setan, kon gawa agama jenenge agama Jawa Sunda, agama Jasun nambine jenenge Tugimin nganti kebangetan kedelarung-delarung, nganti kurang ajar ngaku-ngaku dadi nabi jenenge Tugimin. Umpamane nang papringan ana nabi jenenge Tugimin tetep ora patut nggo selawatan ora enak sallallahu ala Tugimin ra enak. Angger nang isor gunung lawu kuwi ana wong lanang jenenge Sutarmin. Sapa Bu? Sutarmin nang isor gunung lawu mergane saking gedheme menyendiri, saking gedheme tirakat tapi langsung iguhna, akhirnya jadi dikrisiki karo malaikat ngaku dadi nabi jenenge nabi Sutarmin. Iki Bu ngisor gunung lawu ana nabi jenenge Sutarmin. Mulane kape mau ana gurune, ana sing iguhna, ana sing ngawat-awati, ana wong kawaregen ilmu dadi kentir akeh. Bingung sih urung wayahe mudhun golet nang Google ajian rawa rontek, ajian lembu sekilan. Siki nang Google wis akeh. Perkara kata-kata wong kata-kata sing angel adalah kudu ana sing iguhna. Hei bocah, ke wis waya mudunnya dilakoni. Ke aja urung wayahe buka boten ana duwe bagiane dewek-dewek. Sirah kulon jenengan duwe kapasitas dewek dewek. Mulane kenang apa butuh guru. Ake wong nglakoni kaya niku malah kaboten kakean ngilmu. Saking ake ngilmu orang kuwet. Mulane butuh diiguna, butuh guru. Mulane ana kalimat laulamu robbi lama arofna robbi laulal ulama lama arofnal ambiya. Kenang apa kulun jenengan butuh guru. Laulamu robbi lama arofna robbi. Nek nang papringan orang anak guru,
gurung mengenalkan karo pangeran kulon jenengan mungkin hari ini nang papringan esi nyembah kayu watu mereka nelangga sing ngenalakan kulon jenengan datang Gusti. Laulala ulama nenang papringan tidak ada ulama lama arofnal ambia kulon jenengan ora bakal kenal karo kanjeng, ora bakal kenal karo kanjeng. Jenengan ngerti kanjeng Nabi bu? Ngertos kanjeng Nabi saking sinten, saking para ula masulin kula nikmat samolid al-barzanji cara papringan perjanjian, perjanjian kula ngerti kanjeng Nabi ini kulaire gandane wangi jare sapa? Jare maulid al-barzanji singarang sapa? Sayyid Ja'far al-barzanji jare ulama. Kanjeng Nabi mboten nonton kotoran sing nempel teng badan nalikane lahir kanjeng Nabi mboten gatos masyarakat papringan nalikane bayi lahir upile pirang-pirang opoke pirang-pirang beda karo kanjeng Nabi bebas dari segala kotoran kanjeng Nabi jare sapa? Jare maulid al-barzanji singarang sapa? Imam Ja'far al-barzanji sopo ulama kulon jenengan maca al-barzanji karangan para ulama dari para ulama bisa ngerti kanjeng Nabi. Jeng Nabi lahir gandane wangi, jeng Nabi lahir orang anak kotoran beda karo kulon jenengan upile sejeruk-jeruk. Lah apa nopil sejeruk-jeruk anak kong nyatane ibune nek maring pasar padi keraja nyatane apa nek arep tuku buah bong datang nawar disit bu ken buahnya pirahan jeruknya pirahan sekilo telung bulewu pirah telung bulewu sekilo telung bulewu iya ini larang temen jeruk sopil upil jadi jeruk sopil berarti anak upil sejeruk jenengan ya kebangetan pada baik ngarani jeruk seupil upil. Kanjeng Nabi orang anak tumane beda karo kulon jenengan saben sore pada petan. Wong petan sing golete apa bu? Bar tumang golete apa? Kor, bar kor golet. Anak pelajaran. Ayo pada tuma aja seneng numani wong liya aja seneng metani wong liya wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da aja seneng ngorek-ngorek salah e wong liya kaya bener-bener dhewe kaya iya i wala yaghtab ba'dukum ba'da aja maning kulon jenengan ngorek-ngorek salah wong liya apa maning nyeritak-nyeritak nah elek e wong. Kanjeng Nabi niku mboten babar blas, babar blas ora nanatu mane laler ora wani menclok dateng kanjeng Nabi beda karo kulon jenengan keleke kecut lalere betah keleke kecut lalere beda karo kanjeng Nabi lahir gandane wangi padahal lurungan reksona jeng Nabi lahir gandane wangi kanjeng Nabi lahir babar blas ndak ada kotoran. Kanjeng Nabi sing arane laler ora wani menclok karo kanjeng Nabi. Laler senenge kaya ngapa karo kanjeng Nabi, tapi laler sadar diri, sadar rai, sadar po. Laler nggawane penyakit, laler nggawane kotoran mulane ora wani-wani prek-prek karo kanjeng Nabi. Apa maning kanjeng Nabi laler ora wani menclok daharane kanjeng Nabi. Dadi sing arane laler wis apal. Di daharane kanjeng Nabi, di unjukane kanjeng Nabi, laler ora wani men, laler ora wani men, laler bu. Niku mawon laler ben ngormati karo kanjeng. Dadi nek masyarakat papringan ora gelem muludan, ora gelem rajapan, ora gelem selawatan, ora gelem ngormati kanjeng Nabi, berarti kulon jenengan kalah karo. Purun apa mbuh purun? Mboten nggih Bu nggih, aja nganti gelem kalah karo lah. Aja nganti gelem kalah karo laler bae ngurmati kanjeng Imam Al-Bazzar suatu ketika meriwayatkan kanjeng Nabi niku melampah-lampah tenggang alit ngaten iki. Ah, ganggang alit rada cilik nika. Kanan kiri isine watu-watu. Jeng Nabi piyambakan ora duwe rowang ora nggawa kanca rombotan beto sahabat. Jeng Nabi piyambakan. Ketika kanjeng Nabi melampah sendiri jalan-jalan sendiri kanjeng Nabi niku kaget kagete mergane ana suara ora nana
nek ana suara ora ana rupa nang papringan wis masuk akal. Wong siki ya nyong tau krungu ana suara langka rupa, ora ana wong nanggap wayang tapi ana suara ndalang. Ora ana wong nanggap wayang tapi ana wong lagi jebule radio. Lho, mulane hari ini ana suara langka rupa wis masuk akal, wis ana radio, wis ana HP, wis ana VCD, wis ana DVD, wis ana kaset, ana suara langka rupa wajar mung krungu suarane tok, ana speaker wajar, waktu semono urung ana HP, anger siki wajar, wis biasa hari ini. Mulane asline pak hari ini kowe wonge pada sekti-sekti. Nek wong jaman gemien kepengin melayu sing bangeting banter, kuwi ndadak tirakat ngamalaken ajian sepiangin kaya Raden Janoko. Hari ini seorang anggo tirakat tuku 30 juta, 15 juta. Tuku 7 juta, tuku 3 juta mesin wujude motor. Orang dadak tirakat bisa melayu banter. Jaman dulu ngamalaken amale Prabu Kresna nganggo kaca penggala, nganggo kaca paesan weruh, ke wong lagi ngapa nyong kepengin ngeruh Pak Agus lagi ngapa iki Pak Babin, oh lagi medang weruh nang kaca. Hari ini seorang perlu tirak-tirakan gayu-gayu kaya Prabu Kresna ora perlu. Duwe 2 juta bisa tuku kaca penggala kaya Prabu Kresna, HP setan gepeng weruh. Halo guys, lagi ngapa guys, weruh lho siki temenan. Mulane wong siki asline ngungguli saktine wong jaman gemien. Ora dadak sepiangin, ora dadak rawa rontek, ora dadak jaran goyang, ora penting. Ora dadak semar mesem, ora penting. Sing paling apik siki udu pelet-pelet, pelet sing paling apik siki pelet Jepang. Avanza, Innova. Iya. Pajero wis. Apa jane awam iki? Oso raban penting. Mulane wong zaman siki kan kadang ngelem mengamalkan ada uang abang saya enggak ada uang cemplungan blumbang. Ya, aja aja macam-macam ibune. Tapi aja ya, aja ya Bu ya, aja. Bojo kue anak telu. Ana pira? Kok dhisik aja salah paham yuk. Wong urung rampung dipenggak. Bojo kuwi ana telu. Siji bojo bojak. Bojo apa? Bojak. Loro bojo wadat. Telu bojo krama. Siji bojo bojak. Loro bojo wadat. Telu bojo krama. Apa kiye? Siji bojo bojak. Bojo bojak kuwi apa? Bojo kuwi sing ditinggal wong lanang rantong oleh duit gelem ngandangna wong lanang liya. Ngono padahal. Ya, iki bojo-bojo. Ki ora kena diingu, wong wadon ki ora kena diajak diingu, aja diingu. Gledakna pae kok dipangan kucing. Loro, bojo wadat. Bojo wadat kuwi sing bojo sing apa-apa duit apa-apa. Memang urip butuh duit tapi ya aja apa-apa. Aja apa-apa ukurane. Memang urip butuh duit, seneng butuh duit, iya, tapi sing aja apa-apa ukurane aja sing apa-apa kudu dadi atine ora dinggo mergane apa-apa urusane karo duit. Lah sing nomor 3 iki sing kaya nyong. Bojo krama, bojo sing seneng bungae ya seneng, susah ya dilakoni, ya ora seneng dilakoni bareng-bareng. Tegese melarate ya nampak, sugiye ya nampak. Ayune ya gelem, ana ora ayune ya kudu. Ya aku banget lah. Iza, aku banget. Iye singarane jodoh apa Bu? Singarane jodoh. Kabeh wong bisa dadi bojone tapi ora kabeh bisa dadi jodone. Leres napa leres? Kabeh wong bisa dadi bojo. Nabi Sulaiman bojone 1000. Nabi Sulaiman bojone malah nyong sing mikir uling gilir kepriwe ya we. Nyong sing mikir malah Bu Iza uling gilir apa sewengi pira maksud e lho. Engge uling gilir kepriwe berarti bojo siji ketemune setahun sepisan ya Pak ya. Bojo siji ketemune setahun sepisan. Lah ngresa wengi 3. Berarti setahun sepisan. Kok iku beda pikir ya Bu ya.
bojo boja, bojo wadat, bojo kerama. Sing bener urip sing nganggo ati. Ati seru salah. Urip sing nganggo ati, uri atine dinggo. Lah bisane atine urip kena dinggo. Ayo pada usul dumateng Gusti Allah, seneng ngaji atine dibukak-bukak manah. Muga-muga bali nampar rezeki sing kada berkah. Dosane dipangapura karo pangeran kang maha murah. Allahumma luar bi. Allahumma. Ibu nggih. Dilakoni. Japa serana papa. Japane kena dongane kula njenengan. Ud'uni astajib lakum. Sapandung ati ijaba. Nomor loro seranane anak usahane. Mulane nek nang papringan ana wong ngomong, "Mas, nyong nang papringan uripe melarat." Tak jawab enteng banget. Nek ana wong ngomong ngaku-ngaku melarat, jelas wong niku ora tau sembayang duha. Jelas wong ge ora tau sembayang duha. Ana wong jawal maning, "Mas, nyong wis duha, ning ora sugih-sugih. Wis pirang taun, nembe rong dina." Nembe rong dina dipamer-pamer nak. Angger ana wong ngaku melarat. Jane nang dunya ora ana wong melarat, tapi ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku. Diarani melarat ora gelem tapi nek kena belteng ngarep dhewek. Diarani melarat ora gelem tapi nek kena belteng ngarep nyung melarat, nyung melarat, nyung melarat. Ngerti BLT, Bu? Apa? Bantuan langsung telas. Bantuan langsung telas. Anggerana wong ngaku, ngaku lo ya, ngaku melarat tak jamin wong niku ora tau sembahyang duha. Kaifa akhafu minal faqri wa anna abdul ghani? Bagaimana saya takut miskin sedangkan saya adalah hamba Allah yang maha kaya, Gusti sing maha suk. Sapa Gusti? Mulane padang gayuh rezekine Gusti Allah. Duha minim, minimal banget patang rekangat aja loro. Patang rek kangat paling akeh rolas rek kangat ibu nggih minimal patang rek kangat bar niku bar duha sing diwaca ya latif ya latif ya latif ya latif diwaca 129 pira bu ki bocoran men dadi wong sugih Allahumma tapi nek sugih kabeh nyong khawatir mung padha ora gelem nambah sedekah. Tanda-tanda kiamat wong ora gelem nambah sedekah. Wong sugih kabeh ora gelem nambah sedekah. Mulane mumpung isine wong nambah sedekah ayo pada seneng sedekah. Al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Maksude mentale mental pemberi, mentale mental memberi, mentale mental dermawan, bukan mental diberi, mentale mental memberi. Aja karepe senenge diwe. Allahumma. Nggih. Terus wakingah diwaca. Apa Bu? Kuwi nek wong Jawa ngendika, wong Jawa kriyen ngendika duha patang rokangat minim-minime ya latif ing 129 wakingah diwaca. Kuwi nek cara wong kuna lingarani kuwi wong Islam lagi nyupang. Ki nyupange wong is nyupang siapa? Nyuwun marang penge dongge. Jaluk tapi maksa lho darani. Jaluk tapi maksa kan kon kaya kudu. Niku nyuwun temenanan, sing temenanan karo Gusti Allah. Tapi barwis ndonga tuh ati lakoni aja kelalen. Aja kelalen apa? Aja kelalen aja nganti gawe bingung Gusti Allah. Ndonga-ndonga tok langkah gerakane ya percuma. Gerakan-gerakan tok langkah dongane berarti wong sombong. Berdoa tanpa usaha ya percuma. Usaha tanpa ndonga tanpa tirakat wong sombong. Mergane ora butuh karo ridane Gusti Allah. Wis ana dongane, wis ana seranane, wis ana tapane. Gusti Allah maringi wis kepenak banget nya. Nya, mergane apa? Kabeh sing nang alam dunya kuwi nggo menungsa, ora nggo sapa-sapa, nggo menungsa.
langit saisine, bumi saisine, orang go sapa-sapa, go menungsa, nganti pangeran nantang kulon jenengan, nantang apa kon ngitung nikmat nang papringan apa bae, kon ditulis menungsa dijamin karo Allah ora bakal mampu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Masyarakat papringan kon ngitung nikmate Allah la tuhsuha, ora bakal mampu ngitung nikmate Gusti Allah. Lah sing banget ngake nikmat niki ora nggo sapa-sapa, nggo masyarakat papringan, nggo masyarakat Banyumas. Mulane nek ana wong ngomong nyong melarat, nyong ora ngandel. Mergane kabeh sing nang alam dunya ora nggo sapa-sapa, kanggo kebutuhan uripe menungsa nang pabring, nang pabring. Rezeki jangan diukur dengan uang. Lah ini kesalahan kita dadi wong. Mesti nek ana wong ngomong rezeki dikonotasikan dengan uang. Kocap rezeki ya duit. Nek kudu duit itu rezeki. Pangapunten. Nek kula jenengan mikire rezeki mesti duit, salah besar. Versine Allah karo versine kula jenengan beda. Rezeki versi kula jenengan duit, rezeki ya duit. Tapi versine Allah nun sewu, mripat sehat rezeki, kuping sehat rezeki, samparan kenanggo mlampah mangkat ngaji rezeki, ketemu anak bojo rezeki, ketemu dulur pada senyum pada mangan madang-madang bakso bareng rezeki. Ibu nggih? Lungi, penglihatan sehat, pendengaran sehat rezeki, anak soleh-soleha rezeki. Maning sing lagi geger hari ini Indonesia ayam tentrem, rezeki beda karo negara kana-kana sing lagi konflik politik ora rampung, rampung. Arep sembayang bae ora nikmat. Arep sembayang bae bu ora nikmat, nembar takbir Allahu Akbar todong pistol. Nang negara konflik, negara perang, nembar sembayang Allahu Akbar dar der ora aman negarane, beda karo papringan sembayang nyaman, mejide aman, saking aman nganti dina-dina kosong. Saking apa nih? Amane. Ini jamah subuh sini lemut. Lah iya. Nggih, mulane rezeki sembahyang gari mangkat, salat gari mangkat, pengajian gari mangkat, selawatan gari mangkat, kumpul gari kumpul. Nikmat rezeki saking Gusti. Papringan orang nana lindu rezeki, papringan orang nana banjir bandang rezeki, papringan orang nana tsunami rezeki. Papringan orang anak meteor tiba rezeki, tidak lulu lantah oleh meteor dan sebagainya, amannya mendamai, karimangkat mangan karimangan rezeki, mangan seketemu nih mangan sekecek kele, kepengin mandan-mandan enak ya kaya pada cowelan godong bulid. Nikmat ya, sing mare larang adalah gengsine. Gimungi urip sing larang adalah gengsine. Perkara kebutuhan kulon jeneng dijamin karo Gusti Allah. Wong duwe kepenginan ayu tapi nyong matur, kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Diling-iling banget nggih Bu. Kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Mas nyong kepengin duwe anak kudu gelem menderita. Menderita ini kepriwe, enak zaman bujang, dolan gari dolan, ngelayap gari ngelayap, los gari los, bareng duwe bojo, kepengin duwe bojo, wetenge kencot, ora wetenge dewek, wetenge kencot ya bojo ne melu, mengurung duwe anak, kepengin duwe anak, penem mati ne wong duwe anak pada gelem dong, kepenginan, tapi jangan lupa, sesuai dengan penderitaan. Taan mergane apa? Kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Wong duwe pengin ya kudu gelem tirakat, kudu gelem menderita. Tirakat ora enak, sengsara ora nikmat. Tapi kula matur anane mulia merga gelem rekasa, anane hebat merga gelem tirakat, anane kumpul mergane gemi ngati. Ngenapa nggih? Nyong pengen duwe motor, gajimu pira? 3 juta.
be urung dipotong ini itu bersih pira rong juta sing rong juta sing sejuta ditabung sing sejuta nggo urip kudu gelem menderita menderita ning kepri wong kepengin motor kudu gelem tirakat mas nyung pen mangkat kaji carane pira telu siji japa loro serana telu tapa carane pripun siji japa donga Allahumma kaji Allahumma kaji Allahumma kaji Allahumma kaji Allahumma kaji donga ana wong balik wali matu sofar mangkat balik jenengan nyambangi ben kesasam barokah ibu kaji karo pak kaji sing nomor loro japak serana serana ini kepriye bisa mangkat kaji daftar duite akeh kaya ngapa ora daftar ya ora mangkat sing nomor telu tapa dina-dina nyelengi nggo sangu besok dina-dina nyelengi monggo mangkat ka kaji japak serana tapa duite ana enak-enak nggo tuku seblak tahan enak-enak nggo tuku bakso tahan nyung lagi duwe kepeng nginan kan kaya niku nggih nyung duwe kepenginan dadi ana nggo sing nggo ngrim aja foya foya aja nuruti nafsune deh dewekin ana duit nggo tuku bakso apa ya nggo tuku seblak apa ya nggo tuku ini apa ya ah urung pantes urung penting nyung duwe kepenginan kok kepengin duwe motor kepengin mangkat kaji kudu gelem menderita menderita ne mergane niat tetira tirakat priat priatin mulane rumuse adalah kepengin mulia kudu gelem rekasah kepengin hebat kudu gelem tirakat anane mulia merga rekasah hebat merga tirakat anane kumpul merga ne geming ati hati apa hasilnya japa serana tapa Allahumma nadane Mas Bayati kita solawatan bersama bin suasana tambah sejuk adem teng pabringan muga-muga barokah menika saking keluarga Bu Haja Surtiyah Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin ora ono kang madani tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa sapa Gusti Allah iku ono kita kabeh percaya sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sallallahu wa sallam ala man وحي القرآن صلاة الله وسلام على من وحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن وأهل بيته الكرام البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العدية خير البرية نظر إلي خير البريه
tutup para saya khairal bariya nasara ilayya fa anta illa kansur adiya khairal bariya nasara ilayya Allah suara
Rasul kang mulia Nabi Muhammad manutan kita ya Rasulullah salamun alaikum Allah Allah ya Rabbi azani wa daradi albatayyati Muhammad. Kenang apa kulon jenengan mulyakna Kanjeng Nabi walaupun kulon jenengan ora solawatan, ora muludan, ora gawe rajaban jeng Nabi ora kurang-kurang perkara, ora bakal ngurangi mulyane. Kenang apa kulon jenengan kong anakna muludan, nganakna solawatan, merga ni kulon jenengan lagi ngalap barokah mulyane Kanjeng, ngalap kecipretan barokah mulyane Kanjeng. Senajan kulon jenengan piyai papringan ora solawatan, ora muludan, ora perjanjenan, ora simtuturoran, ora mulid tibaan jeng Nabi ora kurang perkara mulyane, tidak mengurangi mulyane Kanjeng Nabi. Justru kenang apa masyarakat papringan nganakna rajaban, nganakna muludan, nganakna solawatan, mereka nikulun jeneng lagi berharap-harap syafaate Kanjeng Nabi, pitulungane Kanjeng Nabi, barokai seneng sholat. Aulan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alaiya sholatan, piyayi papringan sing paling berhak mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi sing kepriwe bu, aksaruhum alayya sholatan, wong sing memperbanyak ngatah-ngatahaken anggone maca sholat. Imam Al-Bazzar tadi menceritakan apa? Jeng Nabi lagi melampah-melampah, jeng Nabi lagi jalan-jalan. Makhluk kesenengan nih Kanjeng kut. Lah lagi melambang-melambang Kanjeng Nabi ana suara langgar rupa, padahal Kanjeng Nabi piyambakan. Suarane kepripun? As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Kanjeng Nabi kaget mandeg, tolah-toleh lingak. Sapa ya? Langgar sapa-sapa. Apa nasapa? Langgah sapa-sapa. Jeng Nabi melampa lagi. Ana suara maning. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Salawat kalian salam dumateng panjenengan duh Rasule Gusti. Sok nopo watu sing ternyata niku udu suarane sahabat sapa-sapa bareng dilingak-linguk celingak oleh Kanjeng Nabi bu, ternyata niku adalah suara watu di sekeliling Kanjeng Nabi, watu bae ngormati Kanjeng, solawat dateng Kanjeng. Dadi nek masyarakat papringan ora gelem solawatan, ora gelem muji Kanjeng Nabi, berarti kalah karo lagi watu bae solawat salam dumateng Kanjeng. Allahumma ngerti kaya kue jari siapa? Jari Imam Al-Bazzar, berarti jari para ulama. Karena kita bisa kenal Allah, bisa kenal Kanjeng Nabi, gara-gara ana sing mengenalkan siapa gue, para kiai, para ulama. Allahumma ya Robbal, nganti kita bisa tahu barang sing kesusu, barang sing terburu-buru niku jare Imam Hatim Al-Asomi teng Hilyatul Aulia niku terose ditumpangi karo sifat setan. Senajan ora kab jenengan motoran terburu-buru ngung ya ana apike, tapi akeh ora ap apike kena men cepet sampe, iya wong kena men cepet gutul, iya, tapi rawan kecelak, potensi kecelakaan lebih tinggi. Gino wong ya anak api kayak mungkin cepet gutul, mungkin lagi ke susu mencepet gutul, iya, tapi rawan kecelakaan, potensi kecelakaan, potensi tiba lebih gede, lir
semakin parah juga lebih gede potensi ini. Itu yang dikatakan al-ajalah minasyaitan, sesuatu yang terburu-buru ditumbangi karo setan. Contoh sholat nek terburu-buru, asalkan tajwidnya bener, fatihahnya bener, rukun sholatnya bener, gibugi rukun sholatnya bener, rukun sholatnya bener, tata caranya bener. Tapi nek terburu-buru mengurangi satu huruf saja di dalam rukun sholatnya, bisa jadi batal. Bahkan sekalipun meh rampung. Contoh jenengan nang papringan arep mangkat ngaji jam 10 teng dalame Bu Haja Surtiah, ndelala tanggane dodok lawang. Jenengan misale apa subuhan jam 4:30, jam 4 kawis sungsike kan gasik subuhan nggih Pak Haji. Gasik jam 3 50 robe wis subuh wis manjing. Nggih. Jenengan salat sore-sore nika duhur utawane ngasar. Selek mangkat maring kondanganan, mangkat pengajian, duhur acarane jam 2. Duhur wis disamper nang nini tarwen. Disamper nang nini tarwen. Ibu lagi sembahyang wis mek rampung, jan mek rampung, tapi tanggane ora serantak. Dodok lawang, dok. Yo cepet yo, gedong-gedonge wis teka. Cepet yo arep ditinggal mari ka. Lah kene kan groncalan. Aduh, ki aja ditinggal. Akhirnya oleh sembahyang dicepet-cepet asal doanya benar, tajwidnya benar, makhrajul hurufnya benar, tidak mengurangi rukun sholatnya, ora masalah. Sing mari dadi batal adalah nek ada yang mengurangi rukun sholatnya. Contoh wis meh rampung, bilalamina innaka amaitum majid, assalamualaikum warahmatullah. Apa kata-katane? Assalamualaikum warahmatullah. Kurang apa bu? Kurang apa? Kira-kira cara jenengan batal apa ora? Jeres apa? Ya. Cara kitab Kifayatul Akhyar niku bisa dadi salat hebat. Mergane salam pertama termasuk di dalam rukun sol. Ewondene salam kedua dihukumi sunnah. Salam pertama hukume wajib, salam kedua hukume. Lah mulan niki jumbo karo pertanyaan Mas Ulin, kepripun Bu? Gulakan sembahyang tapi sok ngempet entut. Dilala salam pertama dut, urung salam kedua. Kene cara jenengan pripun Pak Ulin? Cara kula jare guru-guru kula, asalkan wis melewati salam pertama ngentut, urung salam kedua, salate tetep sah. Asale wis rampung salam per wis rampung salam per mergani salam pertama hukume wajib, salam kedua hukume sun. Dadi apa-apa panjen kudu di elmo, apa-apa di elmo jenengan. Assalamualaikum warahmatullah. Selek pengen numak kodong-kodong rukun sholat rusak, bisa dadi cara kifayatul akhir kitab niku bisa dadi sholat hebat. Pripun kudune mbok ya sing mantep. Kesusu-kesusu tapi sing man. Assalamualaikum warahmatullah. Tetap gini monggi. Sesuatu yang terburu-buru rata-rata, berarti ora kabeh, rata-rata ditumbangi karo sipate set. Illa kecuali limang perkara. Terburu-buru dalam hal lima niki ora dadi sipate setan, malah dadi sunae kanjeng. Tulis nomor siji, it'amud da'if, enggal-enggal menjamu minuman, unjukan, makanan kepada tamu. Mulana na tamu jagong grok, kopi newis manding, banyu newis ana, panganan-panganan buah-buahan niki mengamalkan sunai kanjeng. Ora ketang banyu putih, wonganane banyu putih, kopi ya nek ana, teh ya nek ana, susu ya nek ana. Iya. Susu ana. Iya. Ya padha gawa. Iya. Ya Allah. Sasetan apa kalengan? Sasetan ya. Kena diselampirna pundak ya. Sasetan sih.
Iya, sepaket. Paketan, seorang masalah. Rasanya apa, Bu? Bako. Soalnya anak kasus nang Banyumas, anak bayi mendem bako. Jebule bekas bapake. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomor 1 menjamu makanan minuman kepada tamu, terburu-buru enggal-enggal ngesuki minuman pada tamu, niku sunnae Kanjeng Nabi. Nomor 2 waqadha udaini, enggal-enggal nglunasi utang. Apa, Bu? Ya, biar silaturahmi tidak putus, pinjam dulu 100 ya, Bu ya. Tapi ya cepat-cepat tiba lekna. Barang sing paling ngabot nang alam dunia nyaur utang. Beda di mungsuh ya gara-gara, ora wawuan gara-gara, ora kenalan gara-gara, plengas pleng, plerak pleng, gara-gara utang lebih kejam dari pembu. Utang teling-eling mereka nih digawa mat dunia akhir ditagih gara-gara utang. Utang duit, sahur duit, utang banda, sahur banda, utang beras, sahur beras, utang omong, sahur kenyata, dinyatak nakaro, ya kenyataan. Utang puasa ya sahur, Bu, puasa. Gimana mungkin? Orang mampu yang bayar fidyah dan sebagainya, kafaroh dan sebagainya. Terus kemudian nomor 3, watazwijul binti. Bapak-bapak ini tugasnya, tugas nomor 3 sesuatu yang dari sunnah Nabi sing kesusut tapi sunnah Kanjeng Nabi. Nomor 3 adalah watazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak wadon. Mereka nih, apa Bu? Anak wadon urung bojo apa? Bojo Mbak, bojo. Perawan apa randa? Perawan. Watazwijul binti. Tongan-tongan nama kamu kucing jomblo tentang wali jodoh. Sing waton ya sing solehah, sing lanang ya sing soleh, bojone ya sing solehah ya sing soleh. Allahumma luar bi. Iya, nyong ya ditongak nanyong. Sing nomor 3 watazwijul binti. Sekalian sepaket karo solusine. Nek jenengan duwe anak waton, urung bojo, bojo. Merga nenek anak waton luwe kang selawe tahun urung bojo, ya ora apa-apa. Karena ana wong ngomong urip dewek-dewek masa jangan turun ngatur. Iya. Tapi apike nek bisa aja ngungkuli selawe tahun. Soalnya nek bar selawe tahun kowe wong waton biasane wis ora semangat bojo. Wis ora semangat bojo, bojo gara-gara tuntutan wong tua. Bojo gara-gara tuntutane wong tua. Kang mongko bojo kudu kang ati, kudu gara-gara dilakoni seneng mergane lu golet suwe tapi esi luwi suwe leng lako ni mula nendang bojo diparingi amalan saking para ulama. Nek kepengin anak-anak cepet bojo dipriyatini sing diwaca ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif rosa keake. Cukup diwaca ping 10.000. Ya. Ya. Diwaca ping 10.000. Esi suwe le nonton TV film ikatan. Kue maca ya latif 10.000 paling cepet 2 jam, paling suwe 2 jam setengah. Diwaca ping 10.000. Sing nomor 4. Watajhizul mayit. Sesuatu terburu-buru sunah Kanjeng Nabi. Nomor 4 adalah watajhizul mayit, menyegerakan ngubur mayit. Kadangkala kita nang papringan kalah karo adat. Syariat mengatakan mayit cepet-cepet dikubur, tapi adat mengatakan mengkondengin anak urung pada balik. Ibu nge? Mengkondengin anak urung pada balik. Duh. Ini yang dikatakan adat mengalahkan syariat. Syariat mengatakan mayit cepat-cepat pengin balik maring kuburan. Jasate balik lemah, ruwe balik Gusti Allah.
watajhizul mayit, menyegerakan menguburkan jenazah, menguburkan mayit. Sing nomor 5 at-taubah minal ma'asi, enggal-enggal nyuwun tobat dari segala kesalahan, nyuwun tobat karo Gusti. Mergane umur kula jenengan ora suwe. Ibu umure pinten, Bu? 50 wonten. Lebih malah 55, 50 wonten, Bu. 56, 57, 66, 66. Ih. Luar biasa. Ki berbonuse 3 tahun ibune berarti ya. Lah, kan umur rata-rata njeng Nabi 63 tahun. Ibune pinten? 56. Arep pirang tahun maning? Pira-pira, sing penting umure barokah. Selamat dunia akhirat. Allahumma. Baik jari 57, 56. Oke, tapi kulon jenengan ngerti, wong urip nang alam dunia paling banter umure mung 7 dina. Kok bisa? 56, kulo 23, ibune 50 dan sebagainya. Umur nang alam dunia menungsa paling banter 7 dina. Kok bisa? Nek ora mati Senin ya Selasa, ora Selasa ya Rebo, ora Rebo ya Kemis, ora Kemis ya Jumat, ora Jumat ya Sabtu, ora Sabtu ya Minggu. Lah nek ora Minggu, Senin maning. Ubek-ubek mung 7. Nek menung sumure mung wates 7 dina, apa yang kita sombongkan ngarso dalem Gusti? Nyawa mung titipan. Nyawa mung titipan, umur mung sampiran, banda mung titipan, apa yang kita pantas sombongkan nang pap beringan kabeh balik marang Gusti. Astaghfirullah rabbal, astaghfirullah minal wutuya Rabbi zidni ana biha wa fiqni amalan salihan astaghfirullah rabbal maraya Bu Hajah Surtiyah, Sarjana Hukum,
istiqomah ibadah, gesang ingkang bahagia dunia akhirat, keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah barokah, berkahi datang keluarga, datang desa, datang sedaya kulon jenengan kang sami rawuh Allahumma. Doa saya untuk Bu Haja Surtiyah lan masyarakat Papringan mugi lantaran Fatihah kulon jenengan Ali Pangeran kang moho murah dipun jamin mulia dunia akhirate, dipun jamin bahagia dunia akhirate, dipun jamin selamat dunia akhirate. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kepada pembawa acara membagi waktu Mbah Yai mimpin doa. Nggih, Bu nggih. Pundi? Mas MC. Ingkang para mimpin tungo kulun derek mawon. Wonten acara sanesipun saking panitia wekdal panggenan kula aturaken katuran pembawa acara bagi wekdalipun matur nuwun. Pripun Bapak? Ras mawon. Nggih, kula ndonga, donga kula dereng landhep, tapi dongane jenengan sing langkung-langkung landhep nggih Bu nggih. Milu diimbangi direwangi donga sarang-sarang sing ikhlas Allahumma. Amin ya Allah sarang. Amin ya Allah. Amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Sallallahu alaihi Muhammadin nabiyil ummi alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. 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 غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه. Dapat kulit ibang apunten nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Turun sangat matur nuwun sangat muga-muga barokah Bu Haja Surti dalam keluarga matur nuwun. Allahumma shalli ala Muhammad. Matur nuwun Allahul muwaffiqil akhamitorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Al-Mukarram Gus Ulinuha yang telah memberikan pencerahan kepada kita semua. Mudah-mudahan kita dapat mengambil hikmahnya dan dapat mengamalkannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Selanjutnya untuk foto bersama keluarga besar Ibu Haja Surtiyah SH dengan
Gus Ulinuha.